katila yastakhiruna saatan wala yastaqdimun sing sapa-sapa sing diparingi lara belajar sabar Sabari wong lara diyakini dawane tok suwi ne lara iku iso nglebur dosa dusa kuwi alhamdulillah wong aku wis tahunan, kok ya ora mati ya berarti jatah teko mbah ngono enak ya jatah teko Ya saking belajar itu sak iso-isone piye carane pangati isi kalih niki. Dadi pesan kula saking ayat niki, den panjenengan sedaya wis ora sah mikiri ora sah nunda, nunda amal sebab tekon e apa tekon ya rahasia, saben kula kalih-kalih panjenengan niki wis oleh jatah masing-masing wis oleh jatah king Gusti Allah. Tadi orang enek kok umur dua, krono wiritan A B C D orang enek ya saya tadi dua ngono loh sena. Lek diparingi, mendingan umur cendek tapi barokah timbangan itu ora barokah. cendek tapi metu isine cendek amale oke okay. enak nih yuk timbangannya sama umur itu wow sampai tua, bangga bedah, tuh beda bedadok Mangga sakaremu dhewe bangga ngisi ngamal sing digawe keneke sangune pejayya tambah claro kabeh monggo